Kevin dikon balik no salah-salah. Iki karo Dewi kok rupane. Lumayan nih, nek interaktif Dewi karo Kiki. Lapor rek, malah ngrupi ndek kene iki. Gak lapo-lapo, ngumpi iki melo ah. Ayo melaku wis, timbangane ngrupi ndek kene. Nah, di Sendrang. Dino iki aku ulang tahun rek. Ayo tak traktir mangan sak bedosi. Kok dungaren sih traktir barang? Biasae rokokan dilek saukis-ukise ngono kok. Iya, biasanya gedang dipangan sakulite ngono kok. Ngawut teh, iku lak mbok Darmi. Ya wis, ayo wis melu kontrak. Kira-kira mangan ini rek sing paling enak iki. Ayo mangan bakso ae. Nek kono lho baksone enak, jenenge bakso ipot. Ya wis ayo digas. Ayo. Wis mangan-mangan sak bedosmu iki. Oke. Enak Enak iki. Kalian kok gak percaya? Wis mbuh-mbuh nomor-nomor kono rek. Enak, baksone sing gelek-gelek nek traktir ya Sendrang ya. Oke. Berarti mari ki bungkus ambek embune sik oleh lho ya. Los wis. Mantap. Piro Sam? 50 ae, Mas. Ah beres tenang ya. Loh, sik Mas, duwe kok ana tulisane uang mainan. Masuk sih Mas. Loh, ya apa Sendrang? Kok duit mainan ge bayar ya? Waduh Mas, urane ae gak ero aku. Kok nemu soal iku mangko. Walah, iku mah duit nemu ta. Salah duit mainan mana sih gen traktir kancane. Oh, dobol nyari gondrong iki diajari. Gak mau tahu aku lho ya. Pokoknya bakso nih bayar oh. Ya. Duh, belum. Kok tepak kebagian sing apa saya ya aku iki. Gak mau tahu aku ya. Pokoknya bakso nih. Biar. Ipot. Walah, iku mah duit nemu ta sih gen traktir kancane. Salah duit mainan mana. Wah, wala nyari gondrong iki. Dikasih ae. Guyu deh. Walah, iku duit nemu ta sih gen traktir kancane. Salah duit mainan mana. Dovi iso ngakak wisal lho, Dovi. Aduh. Pan.